Oke, sebelum kalian tonton video ini, kalian klik dulu tombol subscribe di bawah video ini. Diklik sampai jadi abu-abu ya. Rapopo marah nolak aku. Mereka nih aku bisa marah. Besok nak aku juga tak was aku. Apa talele kat mau kok galau-galau wae. Piye ta? Cewek meneh to? Cewek ora mung siji le. Lah aku bacot sayang rumahne apa? Lah urung jadian kok wis sayang lho. Ayo semplok. Lah iki masalah ati ya, Pak. Lah nek ngene iki ling susah sapa le? Lah wong tuwa kok ngurus anake ling kandhas. Ya ora apa-apa. Mau kon crito. Kandang wis crito malah salah. Wong tuwa yen selalu bener ya apa to? Ayo wes, sah-sah dilebokke ning ati. Jodoh yo ora arep ning ndi-ndi. Wes, saiki pit-pitan wae, men wis panang. Yo, kat. Wah Mar, gak ingin si Tane telah marah nih mimpiku tenan ya. Weh, lah terus piye Mbul? Yo piye yo, telah ki nih mimpiku, gue medeni banget sih rupanya. Kok iso, padahal awake cilik lho Mbul. Yo mbah yo Mar. Iki yo mbah yo mbah wae to Mbul Mbul. Eh, jane anu Mar, bapakmu karo bapakne telah sahabatan kecilik. Kok Mbul, kanca kenteng. Lah kental ndi karo cintaku. Oh iya, kowe dihantui Tela jojo di jambi-jambiku. Ya mbo, ketoke ho. Nah kuwi mergane bapakku dhisik ngetokke mamakku ki di jambi-jambi embul. Mbah, masa? Lah critane piye Mar? Ora ngono. Jadine critane ngene iki Mbul. Apa? Kowe yang dolan roh aku ngene iki seneng ora nesu ye? Ya ora lah, nesu iki ngopo? Loh, seneng kan pacarmu, mosok ora cemburu. Nek ora ketemu kok ora cemburu kok. Wah, wae opo ae, dong bojo ae. Tenan ora kowe le. Eh. Ah, kenapa ya, Sok? Mboy, kok ora ning demok aja? Lah kenapa ya? Mbo. Ya kapok ra wae. Aduh! Ini apa ya? Nah, nyoy. Ah, kenapa ini lo? Ah, kenapa ini lo? Nyoy. Tanganku. Kenapa ini lo? Sang, kenapa ini lo? Kenapa ini lo? Ah. Kisah wi kerasukan. Ayo melu aku ae. Eh, masak apa? Masak kisah kerasukan. Aku tak melu kowe wae. Ayo, tolong, tanganku. Ayo, tolong. Apa we seneng kisahnya ngat? Lah emangnya ngopo? Ya rapa po. Eh masa rapa po? Mbak yo jujur. Ya rapa po ngat? Ya mung rada rarela wae. Eh tenane par. Wes kowe dadi kanca salawas ya. Kanca apa? Kanca urip. Nah, ngono kuwi mbul critane mending kowe sesuk konsultasi wae. Konsultasi? Konsultasi apa? Ning desa iki ning jenenge Mas Paimo. Coba kowe konsultasi kambi kae wae. Lho, Mas Paimo kae? Kae Mas Paimo apa pinter ya? Heh, jangan salah. Kae iki dukun cintae. Wah, ya masuk kuwi, Mar.
kumpim papi toti witati putih hirang dadi. Ji ro lu pat mo nem to walo sanga pulo. Papa, mandek sih. Tulanan apa ya? Tulanan dilian melura. Ayo aku melu, pa. Anak kene ya, pa. Bayane nang kene luwih bahagia. Weh, karo kancane karo papane amalan. Bahagia karo kancane lho. Wis tak mulih. Yo sencut. Aduh, kalah. Ah, kowe kalah, Rono, jago. Lanun, Mas Paimo. Kula ajeng konsultasi. Kowe diantui to mesti. Kok oh, Mas, aku iki jur diimbani telo terus. Ning yo telo ki cek urip. Nem tekani yo mung ning mimpiku tok. Tenang. Tak bolu ngloro teko. Piye Mas? Kok lorone mah teko ora tombone teko. Oh. Salah mantra berarti. Wah, mantrane oleh bener Mas. Wah, wis. Ya wis, ini wae. Engko kowe mulih nek meh turu, wudu sik, terus maca doa, tidur, engko nek mimpine indah. Wah, cocok niku Mas. Ya pun, matur suwun nggih. Weh, kowe sik, maca dhuwur iki sik. Tarif gula teh. Oh, nggih Mas, riyen nggih Mas. Niki Mas, gula teh, kula bonusi es batu kalih wedangi. Oh, pinter kowe, Mbol. Wong tuwa tok bae kok. Satu kali niat, tekad dan harapan. Kita di sini untuk kalahkan dunia.